Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shadaqallahul azim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Sagunging para sepuh pilih sepuh dalah kasepuhan ingkang dhateng hormatan linangkung dumateng panjenenganipun para alim, para ulama alladzina hum warasatul anbiya'i wal mursalin, para kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah ingkang dhateng hormatan linangkung dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sangit, Bapak Kiai Solihin, Bapak Kiai Aliman, saha kiai-kiai sanesipun, pimpinan majelis taklim Sunan Geseng Al Barokah, wonten tamu undangan saking mulya Sri Bapak Kiai Haryono, penyuluh agama Kecamatan Prembun, lan sedaya para rawuh ingkang dhateng hormatan Bapak Kades Subur, Bapak manten ingkang sedaya kita hormati, para perangkat desa Kabuaran ingkang rawuh sonten dalu punika ingkang tansah kula hormati. Mugi sedaya para rawuh, para jamaah tansah pinaringan kesehatan, dipun paringi yuswa umur ingkang panjang, amin. Pun paringi rezeki ingkang kathah berkah, amin. Putra putrinipun soleh solehah, amin. Keluarganipun sakinah mawadah warahmah, amin. Allahumma amin. Para rawuh, para jamaah sakderengipun kula matur kula badhe nyuwun pirsa rumiyin. Niki enten adik-adik sing tasih sekolah SD tasih mboten? Sing umur SD tasih enten mboten? Pundi sing umur SD? Kelas nggih. SD nggih. Pun. Kula nyuwun pirsa rumiyin, sing SD riyen nggih. Sing SD, sing SMP, SMA, napa men sing tua-tua mengke. Kula nyuwun pirsa nggih. Biasane sing isih umur SD jujur tasih, Pak. Ditakoni napa-napa tasih jujur. Yang jujur saya doakan nanti lulus dengan nilai memuaskan. Yang sudah kelas 6 nanti bisa masuk di SMP yang diinginkan. Cita-citanya tercapai. Jadi anak yang cerdas, soleh dan solehah, bermanfaat bagi agama, bangsa dan negara. Jujur nggih. Kula nyuwun pirsa kudu jujur. Sing mau isuk ora salat subuh sinten? Ngacung. Jujur malah mangke. Nah, lho. Siji, loro, telu. Jujur, papat tambah meneh. Terus, mumpung dereng ditutup niki ngene. Sing putri ugi sing mboten salat subuh wau enjang. Yang tadi pagi tidak salat subuh. Jiro lupat monong turu sama 10. Ye. Pun ora sah dhuwur-dhuwur ora salat ing gaya. Pertanyaan yang kedua, Mas Mbak.
Berarti sing wis ngacung mau berarti wis tereliminasi. Berarti sing SD iki nggih mulai SD riyen. Sing wae salat subuh ngacung. Mau ngacung sing ngacung meneh. Nggih. Nggih, siji loro ngacung Mbak. Sing cah putra. Putra sing wae salat subuh. Nggih, 0 4. Kasih SD jenengan. Nggih. Nggih. Pertanyaannya yang ini dapat door prize, siapkan snack tambahan. Sing sholat subuh cah papan ini berarti ya. Sing sholat subuh nang masjid utawa musola berjamaah. Maju. Maju. Yang tadi berarti sholat subuh berjamaah. Teng musola utawa masjid ya. Jack, mati Jack. Temenan ora lho. Jack. SD. Wes SMP lho. Ora SMP SMA wong tua maju kabeh bagus lho. Wah, telepon namane. Mau ku Dik. Oh nggih. Kalau sak umur SD MI nggih kepare. Nggih, oh. MI wis. Dong itu Bapak niku. MI SD sami mawon. Boten nonton di masjid. Ya wis berarti foto. Nanti tunggu pertanyaan selanjutnya. Para rawuh para jamaah yang dipun rahmati Allah SWT. Boten setunggal pangendikan al-imanu kal mator. Iman iku kaya dene udan. Iman itu kaya dene udan. Ibaratnya iman itu kaya udan. Udan itu salah setunggal sifatipun tumurunipun niku mboten rata wae. Nggih. Kadang-kadang mriki bedegolan pakabuaran deres perembun panas tenan. Perembun grimis ngitan sithik mbutuh deres. Ngitan meneh teng Kutowarjo terang melih. Jenengan sampun ate napa ngalami nitih motor saking dalem Jawa udan kangge mantol bar mlaku 3 kilo terang. Dicopot mantole engko mlaku 2 kilo meneh udan meneh. Kula sering wangsul saking kantor kados ngaten. Saking kantor pun berukut mantolan mlaku tekan Pelembun terang. Mungkin dicopot mantol tekan Butuh udan melih. Tekan Kutoarjo panas melih. Iman ngaten mboten rata. Kados dene udan. Antawisipun setunggal tiang kalih tiang sanes niku mboten sami imanipun. Bahkan nyuwun-nyuwun sewu kadang setunggal keluarga setunggal dalem niku mawon mboten rata imane. Suami istri kadang mboten sami imanipun. Tiang sepuh kalih lare putranipun nggih kadang mboten sami. Enten sing garwa kakungipun iku ahli jamaah, ahli ibadah. Ning ibunipun setelipun angel banget kon ibadah kon salat. Enten mboten? Garwane sinten niku? Mboten sami. Enten kosok wangsulipun ibunipun sing rajin ngaji, rajin majelis taklim, rajin teng masjid, teng musala jamaah, ning kakungipun Masya Allah tangi isuk mawon jam 7. Enten mboten kalian niku? Ning nggih rawuh tiyangipun. Difoto jajal Pak Lama difoto. Enten meneh bahkan nyuwun sewu kakang karo adine niku mboten sami imanipun. Wonten sing kakangnya ahli ibadah, ahli salat, ahli jamaah, ahli ngaji, ning adine malah tukang adu jago. Enten mboten? Gumun lho, mriki napa-napa wonten lho. Masya Allah.
komplit ya. Kados jamu pokoknya lah. Jamu komplit. Enten sing adine sing ahli ibadah, ahli sholat, kakang nih malah tukang ngombe. Enten pamila dipun ibarataken imanku kaya dene udan, mboten sami, mboten rata. Ana sing deres, ana sing pun grimis, ana sing terang. Iman nggih ngaten, ana sing sregep salate. Nyuwun sewu jaman rumiyin teng dusun-dusun kados niki mulai sak menika lak saben RT meh saben RT pun enten musala enten masjid. Jaman rumiyin kadang-kadang sedesa masjid kur siji, musala isih langka. Niku kadang-kadang wonten piyantun ingkang dalemipun tebih saking musala saking masjid ning angger 5 wektu tansah ketingal teng masjid. Padahal daleme niku ana 300 meter, 400 meter, tapi saben 5 wektu mesti ketingal teng masjid. Melu jamaah, bahkan dugine rawil gasik. Niku sing ado-ado gasik-gasik. Ning sing cedhak masjid musala kadang-kadang malah mboten ketinggal, Pak. Nggih. Umpami ketinggal yo ning masjid musala enteni komat. Niku kula paling contoh teng Amerika, Pak. Amerika pripun? Paling siji loro ning kabeh. Allah Akbar. Sing umahe adoh karo masjid 5 wektu melu jamaah ning sing cedhek karo masjid, bahkan nyuwun sewu kadang-kadang coronge masjid iku nang dhuwur omahe ning blas ora tau keton ning masjid nggih enten. Kata Keton ning masjid seminggu pisan. Saben dina Jumat. Tasih lumayan, ana sing setahun ping pindho nang masjid, Pak. Idul Fitri karo Idul Adha. Mriki nggih enten. Luar biasa. Tasih lumayan itu, Pak. Seminggu pisan ana sing setahun pindho. Ana wong ngaku Islam ket cilik ning blas ora tau ngambah masjid, ora tau ngambah musala. Belas ora tau ngambah masjid, ora tau ngambah musala, sepisan tok ngambah musala masjid niku ora tahu-tahu nih nang masjid niku sofi paling ngarep, Pak. Nang ngarep sak ngarepe imam. Sejege urip niku teng masjid pisan le salat nang ngarepe imam. Sinten niku? Mayit. Barang dadi mayit gelem mlebu masjid. Lek salat nang ngarepe imam. Masyaallah. Mulane saderengipun digotong tasih saged tindak mlampah monggo sami mlebet masjid, mlebet musala. Niki intine ngaos dalu punika Isra Mi'raj. Badhe kula aturaken babagan perkawis salat. Sebab salat niku perkawis paling penting wonten salebetipun agama Islam. Paling penting. Pramila Kanjeng Nabi anggenipun nglampahi Isra Mi'raj menika pikantuk oleh-oleh ingkang utami Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi menika perintah salat. Para rawuh para jamaah nyuwun sewu. Panjenengan Bapak Ibu adik-adik nate seneng nate nggih, sedih nggih nate. Kula panjenengan sedaya kagungan sifat sedih nggih. Menungso menika mesti duwe sifat seneng, duwe sifat sedih, kadang seneng, kadang susah. Kinten-kinten mulai Kanjeng Nabi nate susah sedih napa mboten? Nate. Kapan itu? Kanjeng Nabi kira-kira duwe sifat sedih napa mboten? Nggih. Ternyata Nabi pun kadang bahagia, kadang sedih. Punya sifat sedih seperti yang kita miliki sebagai manusia biasa.
Nah, setunggal wekdal Kanjeng Nabi mengalami kesusahan, kesedihan yang luar biasa. Yang menika nalika dipun tilar sedo garwa kinasihipun Dewi Khadijah. Dereng cekap setahun Dewi Khadijah sedo, Kanjeng Nabi dipun tilar ugi dening pamanipun kinasih inggih menika Abu Thalib. Dados setunggal tahun dipun tilar piyantun ingkang paling caket, paling sayang, paling dipun tresnani Kanjeng Nabi lan nresnani Kanjeng Nabi inggih menika garwanipun Khadijah lan pamanipun Abu Thalib. Sehingga tahun menika dipun wastani, dipun sebat Amul Huzni. Napa Mbak? Amul Huzni, tahun kesedihan artinya. Ya. Kanjeng Nabi sedih, merenung saben dinten. Ya. Atus kula panjenengan sedaya, Bu, jenengan naik dipun tilar garwanipun sedih mboten, Bu? Sedih. Bapak-bapak sedih mboten dipun tilar garwanipun? Nangis. Alhamdulillah, menawi kraos susah sedih kelangan berarti jenengan saestu tresna kaliyan garwanipun. Kadang-kadang wong lanang ditinggal bojo wadone niku yes. Allahu Akbar. Para rawuh, para jamaah ingkang dipun rahmati Allah Taala. Nalika Kanjeng Nabi nandang kesusahan kesedihan, lajeng Gusti Allah ngutus malaikat Jibril supados paring tasliyah hiburan dhateng Kanjeng Nabi. Inggih menika arupi plesir cara kula panjenengan sedaya. Plesir tamasya. Sebab Kanjeng Nabi nembe dipun uji dening Gusti Allah. Kados jenengan lari-lari menawi bibar ujian biasanya ana plesiran. Tamasya. Saniki setahun iki mboten nonton plesiran ya. Belas. Nggih, gara-gara niku mugi-mugi bar rajaban iki siang nginjang wis ora ana kopit-kopitan nggih, Pak nggih. Amin Allahumma amin. Jadi puasane lancar, halal bihalal, mudik nggih biasa ngeten. Nggih. Kados nggih pun tadi anu nggih sudon iki nggih. Nggih. Senajan kula panjenengan nggih tasih kedah ngantos-atos. Nggih. Ngantos-atos sing kasih ngasto masker diagem nggih sae nggih, sering cuci tangan nggih sae nggih. Nggih sok palana WC astone Pak, mbok kon dahar bareng nggih. Paling ngawiso. Emang dene ora kon dahar ya ora apa-apa, iso njaga kebersihan. Para rawuh, para jamaah ingkang dirahmati Allah Taala. Peristiwa Isra Mi'raj singkat kemawon. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram di Makkah ke Masjidil Aqsa. Asra itu perjalanan di malam hari. Surat Al-Isra ayat setunggal. Adik-adik yang SD ada yang hafal surat Al-Isra ayat 1. Alhamdulillah. Oke, sing hafal jumeneng ngadeg terus dihafalke. Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi. Sing SD mboten nonton? SMP. SMP utawa MTS. Enten sing hafal? Subhanalladzi asra bi abdihi SMA. Mboten nonton? Kayaknya meh ana sing hafal nggih. Ayo Mas. Belajar Mas. Belajar Mas. Surat Al-Isra ayat 1 yang menerangkan tentang perjalanan Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi. Ada yang hafal? Mbak-mbak biasanya do hafal. Mas-mas udah nanti sing hafal. Masuk lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi sareng-sareng 1, 2, 3. Subhanallah
asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-Isra ayat setunggal. Gusti Allah ngawiti ayat punika kanthi kalimat subhana, maha suci, alladzi zat kang asra memperjalankan bi'abdihi kaulane olehipun Gusti Allah minal masjidil haram saking masjidil haram ilal masjidil aqsa dumugi masjidil aqsa. Nyuwun sewu, peristiwa Isra Mi'raj menika suatu perkara yang sama sekali tidak masuk akal. Bahkan sampai zaman modern seperti ini, perjalanan itu belum bisa dipecahkan dengan akal. Sebab nyuwun sewu, napa meneh zaman semanten zaman Nabi belum ada kendaraan. Jangankan motor, mobil, pit, ontel, dereng wonten. Kendaraan paling banter niku ya jaran unta. Padahal secara umum nalika semanten mulai perjalanan saking Mekah dumugi Palestina niku paling boten kalih wulan. Sebab yang Mekah zaman dulu wonten sing sampun berdagang dumugi Palestina niku. Menawi perjalanan Mekah umumipun nangge unta niku 2 bulan. Lah niki peristiwa Kanjeng Nabi Isra Mi'raj menika awit Mekah dumugi Palestina bahkan ke Sidratul Muntaha di atasnya langit ke-7 sampun undur melih teng Mekah mboten ngantos sedalu. Saderenge subuh sampun undur melih teng Mekah. Matur nuwun. Tidak masuk akal. Maka ini disebut mukjizat. Mukjizat menika saking kalimat ajaza yujizu. Ngapesaken mukjizat itu perkara untuk melemahkan musuh-musuh Allah. Ketika musuh-musuh Allah menghadapi utusan Allah, menghadapi Nabi, maka Nabi akan diberikan oleh Allah sebuah mukjizat untuk mengalahkan dan melemahkan musuh-musuh yang akan menantang Rasul-Rasul Allah. Maka Isra Mi'raj termasuk mukjizat. Bagi kita tidak masuk akal. Saka Mekah ning Palestina tekan langit paling dhuwur mboten ngantos sedalu. Kira-kira sing dienggo kendaraane napa nek semono cepete? Burung. Burung napa? Emprit. Burung niku napa, Bu? Manuk. Napa? Sanes mlebu sarung kan? Kendaraane napa sing bener? Burung. Burung mlebu burung mlebu burung itu gimana? Buruk niku dari kata barokah, yubariku barkun kilat. Jadi nek wonten kilat berdik niku lebet niku jenenge barkun. Maka kendaraan yang dipakai Nabi berisra dan Mi'raj adalah buruk dari kata barkun, kilat. Kilat itu cahaya senter, jenengan mencet senter terus tekan kono langsung cahaya itu. Maka buruk itu cepatnya seperti cahaya itu. Maka tidak khayal kalau kemudian Nabi perjalanannya tidak sampai 1 malam sudah sampai lagi di Mekah. Karena secepat seperti kilat, seperti cahaya itu. Bahkan nyuwun sewu menawi tasih wonten tiyang ngeyel ora ngandel mosok semono adohe kok ora nganti suwengi. Wong kene Jakarta mawon mangkat saiki tekan kono isuk padahal berpirang ratus kilometer wing nganggo kendaraan bis sing cepet biyen urung ana kendaraan. Maka ketika Nabi nyuwun sewu, Nabi kundur saking Isra Mi'raj, kinten-kinten sinten sing diparingi pirsa pertama. Yang diceritai yang pertama itu siapa? Bukan Abu Bakar.
Sinten? Sanes. Yang diceritai, yang diberitahu pertama ketika Nabi kundur saking Isra Mi'raj menika Abu Jahal. Sebab Nabi berpikir kalau Abu Jahal dikasih cerita ini kemudian percaya, maka orang lain di Mekah akan lebih mudah percaya lagi. Karena Abu Jahal yang selama ini memusuhi Kanjeng Nabi. Abu Jahal sing dadi musuh percaya karo ceritane, sing liyane gampang kon percaya. Tapi apa yang dipikirkan Kanjeng Nabi, yang diharapkan Kanjeng Nabi bertepuk sebelah tangan. Ya. Tidak gayung bersambut ngoten. Apa yang diceritakan Kanjeng Nabi Muhammad justru ditentang oleh Abu Jahal. Muhammad, siroke cerita apa? Kabar apa meneh? Ngapusi nek kaya ngono carane. Ora mungkin, ora ngandel aku. Mosok siramu saka kene, saka Mekah tekan Palestina, tekan langit dhuwur, midun meneh kok ora nganti sewengi. Ora ngandel aku. Mboten percaya aku. Bahkan kebenciannya semakin menjadi-jadi. Memusuhi Nabi semakin menjadi-jadi. Karena tidak percaya ceritanya Kanjeng Nabi. Khayal, tidak masuk akal. Nampak mulai zaman semanten dari nonton teknologi kados zaman saya, dan dari nonton pesawat, dan dari nonton jet, dari nonton kendaraan. Maka kemudian yang dicari orang yang kedua diceritai tentang Isra Mi'raj adalah Abu Bakar. Ketika Abu Bakar mendapatkan cerita dari Kanjeng Nabi tentang Isra Mi'raj dan segala macam yang dialami Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj, maka Abu Bakar menjawab, "Sodaqah. Engkau benar wahai Rasulullah. Jangankan cerita seperti itu, cerita yang lebih heboh, lebih dahsyat, tetapi kalau itu cerita keluar dari lisan mulut panjenengan, sayalah orang yang pertama akan percaya terhadap cerita itu kalau itu datang dari lisan panjenengan." Maka kemudian ketika itu Abu Bakar mendapatkan lakop julukan As-Siddiq. Artinya apa? Jujur. Orang yang jujur, yang selalu membenarkan apapun yang dikatakan dan dilakukan Nabi. Orang pertama-tama yang membenarkan itu. Termasuk Abu Bakar itu orang yang pertama masuk Islam. Ada 3 orang yang pertama masuk Islam setelah Kanjeng Nabi. Abu Bakar mewakili golongan orang-orang tua, Ali bin Abi Thalib mewakili remaja dan anak-anak, dan Khadijah Al-Kubra mewakili kaum hawa, kaum ibu. Ada 3 orang yang as-sabiqunal awwalun, orang yang pertama-tama masuk Islam. Abu Bakar, Ali bin Abi Thalib, lan Khadijah. Abu Bakar menika dipun gelari juluki As-Siddiq sebab beliau selalu membenarkan apapun yang dikatakan dan dilakukan oleh Nabi. Para rawuh, para jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu, termasuk tugas kewajiban kula panjenengan sedaya dateng Kanjeng Nabi. Sak menika tugas kula panjenengan sedaya dateng Kanjeng Nabi wonten sekawan. Ingkang sepisan kula wau tasdiquhu fima akhbaro. Meyakini, mempercayai apapun yang dikatakan Nabi. Itu tugas wajiban kita. Apapun yang diucapkan Kanjeng Nabi, napa kemawon ingkang dipun tindakaken Kanjeng Nabi, kula panjenengan sedaya kedah pitados. Niku kewajiban seorang mukmin, seorang muslim yang pertama kali terhadap Kanjeng Nabi. Kula jenengan sedaya pitados mboten Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Ning tetep masuk akal napa mboten? Mboten nggih. Mboten saged ngakal nggih. Menawi kula paring napa? Kula aturi contoh supados rada masuk akal peristiwa Isra Mi'raj menika. Kalimatipun subhanalladzi asra. Maha suci zat yang asra, memperjalankan. Artinya nyuwun sewu, Kanjeng Nabi menika tindak teng Masjidil Aqsa, teng Sidratul Muntaha sak dhuwure langit niku tindak piyambak napa dipun tindakaken Gusti Allah? Dipun tindakaken Gusti Allah. Dilakoni dereng napa dilakoke Gusti Allah? Dilakoni. Dipun lakoki. Sebab kalimatnya asra.
Subhana, maha suci Allah. Kenapa Allah memakai kalimat subhana mengawali ayat ini? Karena sesuatu yang akan terjadi di ayat-ayat selanjutnya adalah sesuatu yang menakjubkan dan sesuatu yang dahsyat. Lamila nyuwun sewu Bapak Ibu, menawi kula panjenengan sedaya mirsani perkawis ingkang gumunaken suatu yang luar biasa yang hebat kula panjenengan sedaya dipun sunahaken maos kalimat subhanallah. Gusti Allah nyiptaken gunung kaya ngono, apike indah sekali. Subhanallah, pemandanganipun sesuatu yang menakjubkan kita lihat, maka kita sunnah membaca subhanallah. Maka kalimat subhana maha suci Gusti Allah, sebab mungkin cerita menika sesuatu yang memang menakjubkan, sesuatu yang dahsyat di luar kebiasaan. Para rawuh, para jamaah, apa yang dahsyat di situ? Yaitu Allah memperjalankan hambanya bi'abdihi lailan wonten wayah wengi. Jadi Isra menika perjalanan di malam hari secara bahasa. Jenengan kundur mungkin dahulu jam 11 di dalam niku jenenge Isra. Berjalan di malam hari. Bapak-bapak jenengan mungkin bar niki kasih kagungan kegiatan mancing teng kali, jenengan melampah niku yo Isra. Secara bahasa Isra itu perjalanan di malam hari. Ini perjalanan yang diperlampaikan Kanjeng Nabi menika perjalanan rohani, perjalanan ilahi yang memperjalankan Allah. Bagi Allah hal semacam itu sangat mudah, sangat ringan. Sebab nyuwun sewu para rawuh, para jamaah, Bapak Ibu, Gusti Allah tumrap Gusti Allah bumi donya ingkang kula panjenengan panggeni menika cilik, kecil, alit, sepele. Ibaratipun kados dene kula jenengan sedaya ngadepi barang sing cilik. Umpamanipun kacang lah. Kacang niku alit apa mboten? Kacang mon sing paling cilik niku ana kacang ijo. Gusti Allah ngadepi bumi niku kaya awake dhewe ngadepi kacang ijo. Kecil sekali. Sehingga ketika Allah memperjalankan hambanya keliling dunia 7 kali tidak sampai 1 malam pun bisa. Sangat kecil. Seperti kita menggenggam kacang hijau. Napa malah kacang hijau sing wis digodhog niku digeser sedikit mau remuk. Lah niki donya niki menawi benjang sampun titiwan sini dina kiamat. Karo Gusti Allah di pencet sithik wae remuk hancur. Bagi Allah bumi dunya sing dinggoni miliaran wong niki niku alit, sepele, kecil. Sehingga tidak berat, tidak aneh kalau Allah itu memperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai langit yang paling atas turun lagi nggak sampai 1 malam. Bagi Allah sangat kecil. Umpamanipun itu gampil, jenengan sami ngasta motor nggih. Wau saking dalem umpamanipun ngasta motor, terus jenengan lungguh teng mriki, terus awalipun rencangipun sederek sanes ngampil motornya jenengan, Pak, aku nyilih motor di kuncine. Arep ning di nang Perembun. Jenengan paringaken kuncinipun terus tiyang niku nitih motor jenengan teng Perembun. Nah, kebetulan dilalah sakderengipun disetater niku teng ngandhapi motor jenengan di parkir niku anten semut terus mrambat teng standar jenengan terus menempel teng motor jenengan. Terus kalau tiyang sing ngambil motor niku digawa teng Perembun. Mboten ngantos setunggal jam pun balik melih mriki. Semute tasih teng motor nggih mboten. Terus semute medun. Semute medun saking motor, terus pidato, cerita kali kanca-kancane. Wahai teman-temanku semut sebangsa setanah air. Aku baru saja pergi ke Perembun, muter-muter ning kono, terus saiki aku wis tekan kene meneh. Kinten-kinten semut liyane kancane semut percaya mboten? Semut liyane do percaya mboten? Mboten percaya, sebab sing dipikir mosok kewan cilik ireng kaya ngono. Wis tekan Perembun balik meneh tekan kene ora nganti sejam.
Karena yang dicerita itu nggak tahu kalau dia semut itu tidak berjalan sendiri, tetapi menempel ning motor, terus muter-muter orang nanti saja medun meneng. Sakit ditampi boten ngaten-ngaten. Nabi Muhammad yang ngaten Asra diperjalankan oleh Allah. Bahkan dikasih wasilah kendaraan buruk, dikancani kali malaikat Jibril. Maka tidak aneh, karena itu pekerjaan Allah, pekerjaan yang sangat mudah, sangat ringan bagi Allah. Kados dene kala wau tiyang ingkang nitih motor terus ditumpaki semut niku krasa napa mboten? Mboten krasa, enteng ora ono. Mboten enten kesusahan sama sekali. Niku ibaratipun mlayu tasih wonten tiyang ngeyel mboten pitados kalih kisah Isra Mi'raj dikasih contoh ibarat kados kala wau semut nempel ning motor muter kebumen muter pelembun orang nanti jam-jaman wis iso balik meneh. Sebab diperjalankan. Nah, para rawuh para jamaah menika keimanan kula panjenengan sedaya terhadap kisah Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Nah, intinipun singkat cerita perjalanan pun panjang, sebenarnya cerita banyak ketika Isra, ketika melalui jalan-jalan itu Kanjeng Nabi banyak melihat kejadian-kejadian yang luar biasa. Nalika Kanjeng Nabi minggah sowan datang Gusti Allah, Kanjeng Nabi ngucap assalamualaikum, mboten dijawab. Assalamualaikum mboten dijawab. Lajeng Kanjeng Nabi matur teng malaikat Jibril. Malaikat Jibril, kula niku sowan Gusti Allah ngucap assalamualaikum kok mboten dijawab. Kedahipun terus pundi malaikat Jibril. Loh, jangan mengucapkan assalamualaikum. Maka kemudian Nabi diajari. Nalika badhe kepanggih Gusti Allah ingkang dipun ucapaken at-tahiyatu lillah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Jadi Kanjeng Nabi ternyata ketika mau bertemu Allah tidak mengucapkan assalamualaikum, sebab Allah itu yang justru memberi keselamatan. Kok manusia kok bilang keselamatan atasmu Allah? Wong Allah yang memberikan keselamatan, keberkahan. Maka Kanjeng Nabi diajari malaikat Jibril at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Lajeng langsung diwangsuli dening Gusti Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabanipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi mangsuli malih assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Wahai Nabi, keselamatan atasmu, keberkahan atasmu. Dan ngendikipun Gusti Allah, lajeng Kanjeng Nabi meringatkan nggih keselamatan mboten namung kangge kula kemawon Gusti Allah. Assalamu alaina, keselamatan untuk kami ya Allah. Wa ala ibadillahi sholihin, dan untuk hamba-hambamu yang soleh-soleh. Luar biasa. Kanjeng Nabi nalika sowan Gusti Allah menika mboten egois. Ya. Bahkan umatipun termasuk kula panjenengan menika dipun dongaaken, dipun suwunaken dhateng Gusti Allah supados keselamatan ugi dateng kula panjenengan sedaya umatipun Kanjeng Nabi ingkang sama soleh-soleh. Sak sampunipun dijawab Kanjeng Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, malaikat ingkang nderekaken Kanjeng Nabi sami nyekseni dialog antara Allah dengan Rasulullah. Malaikat nyekseni lajeng malaikat sami ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan ternyata sampai sekarang dialog Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah diwangsuli malaikat sekarang diabadikan dalam bacaan sholat kita. Nggih menika nalika kula panjenengan saya maos tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Niku awale dialog antara Kanjeng Nabi kali Gusti Allah lajeng dipun sekseni para malaikat. Pramila para rawuh para jamaah, singkat ceritanya Kanjeng Nabi kundur saking Isra Mi'raj pikantuk utawi nampi
perintah dawuh saking Gusti Allah supados salat pinten wekdal gangsal wekdal ingkang awalipun menika 50 wekdal Bu. Saking sayange Kanjeng Nabi kalih umatipun kok 50 wektu kayane ya ora mampu. Wong sakniki 5 wektu wae akeh sing ora nglakoni. Apa meneh 50 wektu. Tumrap Kanjeng Nabi 50 waktu oke-oke saja, ringan saja. Ini Kanjeng Nabi mikir umate, apa ya kuat 50 wektu sedina sewengi padha salat. Wong sing 5 wektu akeh sing ninggalke, akeh sing do kaset, akeh sing do lali. Kadang-kadang lali barang. Kanjeng Nabi pun mikir saking sayange kalih umatipun. Pramila singkat cerita dinyang. Ya, ditawar ke Kanjeng Nabi singkatipun ngantos dumugi gangsal wekdal sampun dumugi gangsal wekdal kayane nek arep ngenyang meneh ya ora pantes isin. Wong awit 50 tekan 5 niku diskone niku pirang persen niku. Umpama dihitung diskone niku nggih atusan ewonan persen niku 50 dadi 5 niku masyaallah Kanjeng Nabi banget anggenipun sayang, banget anggenipun tresno dhateng umatipun termasuk kula panjenengan sedaya. Nyuwun sewu para rawuh, kula panjenengan sampun diperhatikan, digateki teng Kanjeng Nabi. Napa kula panjenengan sedaya sampun paring piwales kesayangan dhateng Kanjeng Nabi? Pun dinyake tekan 5 wektu, tapi nyuwun sewu para rawuh, berapa kali kita tinggalkan sholat subuh? Berapa kali kita tinggalkan sholat isya? Berapa kali kita meninggalkan sholat maghrib? Berapa kali kita meninggalkan sholat duhur dan asar? Astagfirullahaladzim. Kita harus betul-betul memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramila melalui pengetan Isra Mi'raj dalu punika monggo saestu dipun janji amanah saking Gusti Allah, perintah saking Gusti Allah melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng kula panjenengan sedaya ya menika dawuh utawi perintah salat. Adik-adik ayo sing mau wis jujur, saya apresiasi kejujuran panjenengan semuanya. Tapi mulai besok ayo mulai pagi hari besok salat subuh ditegakkan betul. Sebab nyuwun sawu Kanjeng Nabi dawuh as-sholatu imaduddin. Salat menika minangka saka gurune, tiange agama. Salat itu tiang agama, saka guru. Ibarat bangunan kaya ngene, salat niku sing teng-tengah niki saka. Saka niki do ambruk, yo ambruk bangunan rumah niki. Maka faman aqamaha faqad aqamaddin. Salat adalah tiang agama. Siapa yang menjalankan, mendirikan salat berarti dia telah mengokohkan agama Allah ini. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Tegas di Rasulullah, barang siapa meninggalkan salat maka dia telah merobohkan dan meruntuhkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Nyuwun sewu, yang tadi meninggalkan sholat apa saja, duhurkah, subuhkah, asarkah, isyakah? Nyuwun sewu, enten sing jarang sholat isya. Enten nggih. Mesti kundur kedah sholat isya. Karena Nabi mengatakan barang siapa meninggalkan sholat berarti dia telah menyumbang untuk merobohkan agama Allah, telah punya andil untuk meruntuhkan agama Allah. Karena sholat adalah tiang agama. Nyuwun sewu menawi wonten mriki salah setunggal saking jamaah menika kok ana sing nang pojok kono kae meneng-meneng nggawa apa sing nggo nutuk-nutuk niku martil, niat arep ngrubuhke saka niku, niate men umah ki ambruk cilaka kabeh. Kok njuk konangan niku lare niku kira-kira dinengke mawon napa dicekel napa diusir. Ana bocah siji arep ngrubuhke omah iki kanthi napa nutuki saka niku.
tiangnya ini. Karena kalau dibiarkan tiang itu roboh, rumah itu roboh semuanya. Sama dengan orang Islam yang meninggalkan sholat, berarti dia telah berusaha untuk merobohkan agamanya sendiri. Alhamdulillah atas. Wonten hadis sanes mulai tegas niki Rasulullah. Sak temene amal sing pertama kali benjang dipun hisab dipun hitung wonten dinten kiamat nggih menika bab utawi perkara salat. Yen salate apik insyaallah piyantun menika termasuk tiang-tiang ingkang sami bejo, tiang ingkang sami beruntung. Ketika dihisab pertama kali sholatnya bagus, maka dia akan termasuk orang-orang yang beruntung dan insya Allah akan disediakan surganya Allah SWT. Tapi ketika ditimbang sholatnya jelek, kadang-kadang subuh kesiangan, duhur di perjalanan, asar dereng kudu pesawat, maghrib kecapean di dalam, Isya ketiduran. Menawi wonten tiyang kados ngaten, ambon dina kaya ngono ya alasane. Subuh isih sare, zuhur isih tanggung nang sawah, asar masih di perjalanan, tekan dalem maghrib yo alasane kecapean nganti adzan isya we urung mangkat wudu ketiduran. Niki nyuwun sewu mungsuh kula jenengan sedaya sing jenenge setan iblis niku guyu ngakak terbahak-bahak ketawa ketika melihat orang-orang yang ngaku Islam kok subuhnya kesiangan, zuhurnya ketinggalan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Ini berarti sebuah keberhasilan hari itu dirayakan oleh iblis dan kawan-kawannya. Pramila monggo saestu kanthi pepengetan menika salat kula panjenengan dipun sayaken sae kualitasipun utawi kuantitasipun. Kuantitas menika jumlahipun. Termasuk dipun husukaken. Nyuwun sewu para Bapak Ibu, kula panjenengan salat menawi hitung-hitungan matematika sedinten sedalu gangsal wekdal nggih. Nggih, gangsal wekdal. Kira-kira salat sepisan niku pinten menit? Enten sing salat subuh 10 menit. Enten. Kedangan ya Pak. Kesuwen ya Pak 10 menit. Sing 5 menit enten mboten? Nggih, kira langkung. Kasih kedangan nggih. 3 menit. Berarti sing sedengan pinten menit? 3. 15 karo diriten. Pinten? 3 apa 2? 3. Allahu Akbar. Lah nek salat sepisan 5 menit iki mawon, kula pun ditung niku wis lumayan suwi niku salat 5 menit. Niku ping 5 berarti pinten menit? Selangkung menit, orang ono setengah jam. Padahal Gusti Allah paling wekdal dhateng kula panjenengan sedaya sinten sedalu pinten jam? 24 jam. Kon nggo nyembah Gusti Allah, kon nggo sujud selawe menit orang nganti setengah jam ora gelem, sungguh Ramai. Musik. Selawe menit. Dicoba selawe menit 24 jam kula panjenengan sedaya diparingi wekdal dening Gusti Allah. Pramila menawi wingi-wingi nyuwun sewu pun nglampahi gangsal wekdal ning salate cepete ora umum. Cara wong desa salate saking cepete kaya napa? Kinjeng cewek. Napa kinjeng menawi buang air cewek? Cewek nggih. Kinjeng mawon cewek ana wong lanang pipis ngadeg ora cewek enten mboten? Biang mriki wonten. Tapi jumeneng difoto sedelok. Isi. Nggih kadang kula bangun teng pinggir dalan niku mobile sedan Mercy. Jas nganggo dasi. Tapi nguyuh nang pinggir dalan. Mobile sing apik niku diuyuhi malah, Pak. Teng bane iki. Nggih, saking sugihe le cewek ora nganggo banyu, Pak, nganggo obat apit. Diobat-apitake. Allah. Pak ngerti? Tahu berarti.
Nggih, dipun reksa, dipun jaga termasuk taharah sesuci nika salat kusuk kaya ngapa ning boten suci badan, pakaian dan tempatnya jangan harap diterima oleh Allah SWT. Karena suci badan, tempat dan pakaian adalah merupakan syarat sahnya salat. Pramila nyuwun sewu utaminipun mas-mas, bapak-bapak ingkang kakung menika menawi buang air kecil hati-hati karena ternyata banyak sekali orang menderita disiksa dikubur gara-gara tidak bisa menjaga air kencing. Kencingnya berdiri terus nyiprat ke badan, ke pakaian, akhirnya kena najis, itu akan menjadikan siksa di dalam kubur. Nah ibu-ibu kula pitados ora ana wong wadon pipis kok karo ngadeg. Apa tumon? Banjir. Nggih, nuwun sewu, Pak. Di samping sampun wonten napa penelitian ilmiah pipis seni kencing dengan jongkok itu akan menjaga kesehatan kita, kesehatan prostat, kesehatan ginjal dan kesehatan organ tubuh yang lainnya. Ya. Niku pun diteliti kali dokter-dokter kali para medis luar biasa. Para rawuh kalau zaman kang dipunrahmati Allah Taala, monggo saestu dipun sayaken. Minimal nyuwun sewu sing biasanya cepet menawi kepengin boten patos cepet li salat kalian berjamaah. Jamaah insyaallah ya ora cepet kaya nek salat dhewe lho. Salat dhewe lah mboten sing ningali, mboten sing ngersani. Cepet pol kadang ora nganti 2 menit. Napa malah ibu-ibu nyuwun sewu Bu, umpamipun jam kali siang jenengan kundur saking kondangan apa saking pundi dereng salat zuhur jam 2. Niku biasanya ya ora langsung teng kamar mandi terus ngunjung mboten, kadang-kadang kasih lenggahan, ngunjung ngeteh ngopi. Dipirsani wis 2:30 padahal jam 3 pun mlebet asar. Jenengan lajeng aduh kelanan ki salat zuhur. Jenengan pun ajeng wudu, nggih, pun cekap le wudu, pun meh salat meh takbiratul ihram. Nyuwun sewu. Teng musala mun pengumuman diumumkan kepada warga Bedegolan bahwa saat ini sedang diadakan pembagian sembako gratis di lapangan. Dan segera menuju ke sana seluruh warga desa karena waktu pembagian tinggal 1/4 jam lagi. Jenengan teng lapangan luyen apa salat luyen? Teng lapangan luyen. Niki sing dipun dawuhaken Gusti Allah, bal tu'sirunal hayata dunia. Mayoritas manusia mendahulukan, mengutamakan urusan dan kepentingan dunia. Iya nang lapangan di sana wong mungkin seberapa jaman ini tek gua nek salat ora kumanan. Allah. Enten sing nekat salat rumiyin. Tapi salatnya ngangge kalau zaman biyen perangku Kilan. Kilan mawon khusus, Pak. Masya Allah biasanya 2 menit jadi menit setengah rakaat semenit itu bantare kaya ngopo. Masya Allah, motor mabur kowe kalah kayane. Tur nyuwun sewu dipun sayakaken lah. Di samping gerakan bacaannya. Biasanya sing diwaos sak bibaripun cekap Fatihah surat sing diwaos biasanya napa Bu? Andalanipun menika Trikul. biasanipun trikul. Trikul niku kul huwallah, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Nggih. Niku pun andalan sampun Inah atau inah? niku sing apale telu to. Niku dari salat subuh ya kul huwallah, salat zuhur kul huwallah, Malah Yasin, Yasin tok salat tapi. maghrib kul huwallah, isya kul huwallah. Akhirnya gawe musala jenenge Al-Ikhlas. Sebab sing diwaca surat Al-Ikhlas. Ono imam anyar nang kono apal Quran bar surat Fatihah imam sing diwaca Kul. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Opo kae? Makmume curiga makmume. Iku sing diwaca apa ya?
Dawa tuh. Kok ora terkenal surat ini. Biasanya nek ora terkenal ki dawa-dawa. Temenan niku. Imamnya tekan ayat 10 dereng ruku. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tekan ayat 10 dereng ruku kita makmume kados pundi sikape. Please. Dipun Grosotan. nyalit. Nggih, paling-paling senggol-senggolan. Lah sing diwaca surat apa sih? Iya, aku ya wis mikir anggar surat sing ora terkenal biasanya Jawa. Akhirnya sing sok pertama niku sing mbuline imam niku ngemutaken imam. Ning kelak mboten ngangge pangandikan wong lagi salat, ngangge dehem. Karepe imame bendang ruku. Malah isi diteruske. Ayat 10 dereng ruku tekan ayat 15 sing makmum saf kedua baris pengkali niku deheme mboten ping setunggal pengkali. Imame nggak dereng krasa mulih. Nanti rampung. Tekan ayat 20 sak masjid sak musala Diam kabeh. watuk kabeh. Corona. Kira-kira ngenjang enten makmume mboten. Bubar. Mboten sing sepuh-sepuh tetep datang ke masjid. Ngesuk mulai imamnya waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim yasin. Allah. Waduh. Ini sholat maghrib apa yasinan? Iku kon curiga. Jebule bar yasin. Allahu akbar. Alhamdulillah. Leso udzon itu kecel iki. Mulane amun udzon kali imam. Pun menawi kula panjenengan dados makmum yo melu imam. Imam iki ibaratnya supir. Jangan teng Jakarta melu supire banter, supire awon yo meneng wae. Oleng cak. Manut wae wong penumpang melu karo supire. Nek jenengan protes medhun nang dalan ora sida tekan Jakarta. Nggih mboten. Ngaten-ngaten. Nggih, paling mboten sinaosa salat piyambakan teng dalem ibu-ibu khususipun nggih, paling mboten bervariasi surat sing diwaos. Masa kecilik kul benar. Kalau salat maghrib lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Ngaten. Niki salat isya iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Lam yakunil apa lam yakunil? Bismi rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Ngaten gitu kan. Nggih. Makanya adik-adik dan semuanya saja kalau bisa ya sedikit demi sedikit ngapal ke ayat-ayat surat-surat pendek selain sing trikul kalau wau niku nggih biar bervariasi. Masa kecil sing diwaca qul huwallahu qul a'udzu benas itu namanya diskriminasi terhadap surat-surat Al-Qur'an sing liyane ora tau diwaca, sing diwaca kuwi terus cilik tekan gede tekan mati. Padahal Quran itu lah 100 kawan welas surat. Oh sing diwaca 3 surat. Itu untuk memperbaiki di antara cara untuk memperbaiki kualitas sholat kita. Kalau belum hafal ya enggak masalah, wong setunggal ayat ora apa-apa. Allahu akbar, Allahu dhalin amin yasin, Allahu akbar. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, Allahu akbar. Wong ora maca surat tambahan ya ora apa-apa, sing penting sing pokok surat Al-Fatihah ingkang dados rukun. Pramila Fatihahipun dipun sayaken kanthi ngaos teng TPQ teng Madin teng Masjid Taklim mengke dipun leresaken jenengan ingkang nyuwun sewu rumaos dereng patos leres dereng patos fasih mau si Fatihah monggo jenengan ngaos menawi lingsem isin Ranten sampun sepuh ngaos secara privat pribadi kali Pak Kiai, Pak Ustaz mriki ustazah nggih kathah. Ustazah, Ustaz, Pak Kiai kula badhe ngaos Al-Fatihah cobi dipun simak sampun leres napa dereng. Ngaten Bu. Sebab menawi kula panjenengan sedaya Fatihahipun mboten leres, salatipun nggih mboten leres, ateges mboten sah. Nggih. Teng surat Al-Fatihah niku wonten kawan welas tasdidipun kawan welas. Hanya ditinggal siji mau dadi Fatihah batal, salate yo batal. Tasdid niku bismillahirrahmanirrahim. Iku ana 14 setunggal surat Fatihah niku.
mungkin mate pinten, idghame pinten, izhare pinten. Monggo saestu dipun sinaoni ngaji saestu. Ya, para rawuh para jamaah kang dipun rahmati Allah.